baca putih coba ulangi. Pokoknya budi tangga kandi. Lu tangga. Ketawa enak ya Pak Bu. Ingat enak. Cek itu enak vokalnya dah, cek. Karena ada vokalnya, malah ada kopinya. betul. Iki kopinya mau pegang sekali kopi. Untuk nah, terus ada B, ada opsi, ada tabungan B khusus untuk vokal. Oleh B gunang nah, untuk bayangan B pinjam tabungannya Pak Cita atau Berani. Nah, coba yang dulu ditulis itu. Nopo. Tenang kalian kumpulnya buatan pindah ini khusus balungan tok, khusus Gunung Saron. Tetap bini Marian. Lek A balungan aku, lek B balungan Ibrani. Nah, malah tapi B-nya ini nggih, sing merah iki nggih. Ini B-nya ini. Malah jadi sing merah. Oke, Jino dulu. Paling vokal gawan ya. Center vokal gawan. Anu sama dimuncul kali dulu dengan nonton lawan. Oke, berapa kalimatnya nggih? Siji vokal kene iki, ada nenggo kanca-kanca instrumen. 5 6 7 8 kanca barang suka-suka kanca yo barang suka-suka saras roko iku kaku tomo budidaya mulai sampurna cipta rasa putih lawan karso kok paling muncul lu deh sebenarnya bu lu ya loro ciro lu 6 7 8 prakanca yo barang suka-suka prakanca yo barang suka-suka saras raka iku kang utama budidaya sampurna cipta rasa putih lawan karsa prakanca yo barang suka-suka prakanca yo barang suka-suka saras raka sampurna cipta rasa putih melih lawan karsa nyuwun bantuan kempul prakanca yo barang suka-suka bonang melu prakanca sregep melu mboten napa suka-suka saras raga iku kang utama budidaya mulai sampurna cipta rara putih lawan karsa ngoten nggih
Nah. Jan wis cocok. Iki kan asline kegiatane Bapak Ibu kabeh to iso olahraga, saras mogo, iku kamu. Sebelumnya betul golek lho Pak Saire. Kenapa ini? Gue wis sekarang anu sing yo solane kali bumi. Kan Saire niki kegiatan jenengan setiap pagi. Enggak usah itu ini wong iki Saire. Mungkin Pak Haji kalau jenengan konten kan jenengan upload nggih, upload dimanapun di media sosial. Kok malah enek vokalnya ini anggitan Larasati. Tidak ada. Jadi itu bisa diubah. Ayo Albar janji ini lagunya kan yo, ayo dah lagunya kan bisa. Nggih, saat ini dibaleni karo Saire. Nah, niki berarti enten polane. Buka sedaya nggih. Buka A 1 kali, B 2 kali. Pon, bolak-baliknya pripun yo? A B B A B B A B B. Mboten. Kenong kepule mboten berubah mboten. Makanya jenengan mboten nulis mboten napa-napa ning nggih patokan iku tok mawon. Nggih 2 kali, B 2 kali. Ganti Pak Haji ini namung ngisor tok terus. Lah cuma nanti kalau tembung syarat A wanter. Jilu. Iki imbalannya nyuro Bu, sing rumah nyuro. Pembagian wilayah Banten kaitannya dengan waktu. Ya itu bisanya hanya dirasakan orang. Jadi ngerasanya lah. Esok harus sore kan pada surumpe, remang-remang isu kalau remang-remang sore kan lebih beda. Patet itu dibone kok mau patet itu kan cepat patet itu pembagian wilayah saja sebenarnya pada 6 pada 6 jalannya cek sore sama di tengah wengi mangrove ada sungai berarti pembagian itu semakin dulu pas nomor itu cepat betul kalau pakai itu sebenarnya pembagian wilayah saja kaitannya di opsi enak waktu siapa itu
Mitra kanca yo bareng suka-suka Sarasaka iku kang utama Budidaya Ure sampurna cipta rasa budi kawentarsa nali lalu keplak deh Prakanca yo barang suka-suka ya padha yo padha suka-suka Sarasaka iku kang utama budidaya Ure sampurna cipta rasa budi lawan karsa Prakanca yo padha suka-suka Prakanca yo bareng suka-suka Sarasaka iku kang utama budidaya ure sampurna cipta rasa budi lawan karsa Prakanca yo padha suka-suka Prakanca yo bareng suka-suka Sarasaka iku kang utama budidaya Ure sampurna cipta rasa budi lawan karsa Prakanca yo padha suka-suka Prakanca yo bareng suka-suka Sarasaka iku kang utama budidaya ure sampurna cipta rasa budi lawan karsa Prakanca yo padha suka-suka
bocah kene yo. Artine dilaras. Kendangnya di tas.